Gayung ke kono risang rombon dolyo pati ono yakso tentang romo nama newil kata sini Anuman. Yo, iki pun kakang Yayi. Kineo, kakang Anuman ngendhek lagune Bratasena. Yayi kadangipun kakang. Yayi Bratasena. Iyo. Sengkut lakumu kaya wong diwelengi, diwelingke. Kusik to, si Adi kuwi janjane arep nyang endi? Kakang Anuman kondang minangka pandhita kang wicaksana ngerti sajroning winarah patangen adhimu bakal tumuju ana endi. Wah, wis yen ora ati-ati jagongan karo wong siji malah kejeglong. Yo, ini di pancen pun kakang kuwi ngerti sadurunge winarah nanging pun kakang ora digeparang ake batang sawiji-wiji lan ora bakal disiki apa kang dadi pemenangi Gusti kang nyipta jagat di nanging wektu dina iki ndak lilani dagang batang tumuju ana ngendi Bratasena. Oh ngono ya, dina iki setyamu bakal tumuju ana telenging samudra Minangkabau. Jalaran kowe mituhu marang dawuhe gurumu Begawan Durna ngupaya anane Banyu Suci Perwitasari. Lan maneh kowe pengin gayuh ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi. Iya apa ora? Iyo, pancen bener. Panjur duweni karepopo kakang ngendhek lagune Bratasena. Nah, iki ngene iki. Tak jarwani ya. Apa wis tok petung kanthi genep, tok pikir kanthi wening. Guru Durna kuwi sapa? Guru Durna kuwi dudu guru ilmu nanging gurune wong perang. Atau sing balung kuliting kulit, tangki sing curiga lepas sing warasto pancen. Durna kuwi wong linuweh kondang. Nanging ning babakan ilmu sing tok jaluk, tangeh lamun Durna duwe. Lan mana? Kuwi iki saben dina dikemuli wong-wong pinter, wong kebak wicaksana. Tulajane, apa ora kurang? Eyangmu ing Saptawarga Begawan Wiyasa. Ilmu kaprajan tuntas. Oh, sangkan paraning dumadi semenoga. Apa kowe lali karo ingkang raka ing Dwara Ati Sunan Prabu Sri Bathara Kresna kae titi sing Wisnu cetha kuwi wong linuwe. Yai Semar, wong wasis, wong titis, wong tebak ilmu. Lho, bendina dikemuli wong-wong pinter. Lah kok malah meguru karo Durna kuwi sing tak goleki apa di? Kakang Anuman. Piye? Jan-jane kowe iki pendhita apa dudu? Lho, pendhita aku iki. Ento kowe pendhita. Kene yo kowe umbar senengane ngelek-ngelek marang pandhita liya. Kuwi tegese sajroning atimu kuwi ora resik
katunungan rasa serik. Apa kagangan manis sing dene rasa wedi yen to kalah murid, yen to kakang kalah kondang. Wah, ya ora ngono to, Di. Bot-bote pun kakang kuwi ngeman marang si Adi. Ternyatane aku kuwi sedulurmu tuwa. Sedulur kadang Bayu. Bener. Kadang Bayu kowe sing paling tuwa, nanging tupeh kowe wong tuwa ora duweni wenang. Kowe ora wajib ngendhakake apa kang dadi kekayane ajimu. Wong tuwa wenange kuwi minangka seksi. Pintu kakang Anoman gelem dadi paseksen. Ya mungku nanging pintu kah pecik minggato. Wela adalah atas gunemu, Di. Apa hambamu? Tak lu saiso, ndak kasar. Harapmu. Bali. Bacut. Bali. Bacut. Wah kutu Bali. Wangkal, wah. Itia. Kowe sedulur tuwa nanging aijen podo ijen buktekake. Dan sentoso tekadmu wedi. Kul kakang bisane memuji. Muga-muga kesempatan apa sing dadi kekayuhanmu iki. Manjing
Samudra Surya Dunwiraganya Legawa. Sakara gegojegan karo Kakang Anoman. Senajan wis tuwa nanging isih tetoyo. Ento wak pastake aku sono ing telenging samudra nanging geneo mendelong rasaku ora wis ndak antepi rungu pangestune bunte tansah mayungi Bratasena mulo bakal ndak pacrake lagu tandingan karo salah sawijining noko lah panjur katata
ono awujudan bajang jebles panganggone kelawan Broto Seno rancane kowe munu sapa kulup Paroto Seno ulun dewa ruci yosang maharting ratkulu sanat yanto jeneng kita noradar biatur kelawan ulun nanging ulun wis bisa ngak jagat kita ulu jeneng kita ngupadi tirto perwito suci sejatine kuyulunanono ulu kuyamung sanepan kang diparingake gurumu kelawan jeneng kita kula karoyo royo gonku mundi dawuhe turno nanging kabeh iki mau kowe ngucap ento sanepan kowe ngucap iki mau sanepan mestine ngerti patangane kaya mangkene tegese kula tirta mulo banyu wujute dadi panguripan ngendi ana banyu ngendi ana tirta ya ing kono ana panguripan kula perwito tegese bening nanging aja nyawang ninging banyu nanging jupuken apa kang dadi pigunane kang nguripi sadengah titah kula suci tegese kinalis sariring dedosan kula neng kita urip ngupadyo ngupadyo marang panguripan kang sampurno kang nuwuhake tentreming ati lairan batin kita kula lan meneh kula kruhaniro tirta perwito suci mulu sejatine dumulung oneng atimu kang wis ora kabondo marang hawa lan nafsu wujute ulung dewa ruci yektine amung jagatmu pribadi kula dewa ruci bapakku Acarya Parto Wekasan Muai Kotono Yiku Sang Yang Wisakni Isuprate Manjing roko
nosmeng crota lingan yo nganti malang tumule mre antuk jatining ilmu paparing kasampurnan. Namastu, nama Sidang Sekaring Bawono Langgeng Kulub Arotoseno Sause jeneng Siro Manjing Sajiwo Klawanulu Siro Sungurup Opo Kulub Kepulun Ruci wonten panggenan kang jembar langut tanpa tepi padang tanpa wayangan padang tanpa tayaning suryo kula rumaos saged ngucap kula tasih saged andulu nanging kula boten saged mangerteni diri pribadi kula menika gesang wonten ing papan pundi kulun kula Arotoseno papan jembar nglangut kang tanpa tepi papan padang hanelai ikamungko ora kena dayaning surya kula yaiku kang sinebut loka poko loka tegese alam poko tegese langgeng yaiku alam langgeng alam sejati kula jeneng kita bisa ngrungu bisa andulu nanging jeneng kita ora bisa meruhi dirimu pribadi yang iku jeneng kita lumebu ana ing jagat lakyono jagat pati kula sabanjure opo kang katon kulub? Wah, meniko wonten kawujudan pratimo gading meniko kawujudan menopo kulun iku sejatine jeneng kita pribadi ya jeneng sira kula
jeneng kita kang dak karepake. Sanadyan durung kumelar, durung dumadi nanging katon urip kuluk. Sabanjure jeneng kita sumurup apa kuluk? Wonten cahya abang putih ireng balah kuning. Menika cahya menapa? Cahya papat iku minangka parabotan tuhu sandangane manungsa utawa hawa nepsu kula. Cahya ireng anduweni watak angongso-ngongso. Abang anduweni watak sereng. Kuning anduweni watak adreng marang kaendahan. Putih tegese suci kulub kareng marang kautaman. Cahya patang prakara mau yen to dering sira urip ana ing alam donya kudu bisa ngendhaleni hawa nafsu. Awit yen to jeneng kita ora bisa ngendhaleni hawa nafsu kuwi mau tundone bakal anjok marang tumindak Allah sasar susur ora bisa mulih mula mulane ra kula nanging kosok alene kula yen to jeneng kita bisa ngendhaleni hawa nafsu mau bakal andayani anggonmu minta pakarti pakaryan agung daya dinoyo kulub. Sabanjure apa kang katon kulub? Wonten cahya mantorong cahya menika menapa kulun? Kulub Aratasena cahya mancorong kuwi mau minangka dayane roh luhur kang dayani uriping manungsa. Mula anane amung jenjem tentrem ana ing sak lebote kuwi mau. Kula rumaos ayem keparengmu kula mapan wonten ing papan menika kula. Aja kaya mangkono kula. Kabeh uskawasesa mangsa kala selak dadi panyantune kadangmu para Pandhawa sumrambai ibumu lan aja kaget atimu yen ing samengko bakal ulun gelung rikmaniro. Wus jumudula kulub.